mirengaken rekaman kula Truk putra Jayangrana saking Suara Baya sampun dados totolan cara mbok milepat nadisa watak lan penjiriane putra Jayangrana saking Surabaya ning langkung prayogi amaringono wawasan so pemangge kalangkung parang kesenian Lodrok Jawa Timur asli kang gambarno watan peri abadi sejarah lan riwayat ayo digali manut peraturan zaman namung semanten kitungan kula sae lan boten borong karo kangkiran para iki zaman kemajuan macem-macem anane ayo ningkatno mutu kebudayaan sing selaras bare adat ketimun kita kabeh sing ati-ati nyambut gawe ayo sing ati ayo padha ningkatno asil bumi supaya lancar jalane ekol kembang turi kok melok-melok sego badang karene sore jabar turi ana wong alo-alo sadang pangan nek telek dhewe kurungane dek nek petek jago iwak daging dibumbu bali tulungane peno sing maido kliwat saking sing alah jenang selo
ngapuran toyan wonten lepat kawula yen wonten lepat kawula marek kabeh para siswa pangestu dawuh Gusti. Aku matur sembah nuwun marang sira kabeh. Wis gelem marek ana ing padukuhan Panjangkungan. Nggih, Samaji. Kajaba ing Panjangkungan sadurunge kuwi aku wis aweh wedhar lan pendidikan ing Pulo Majeti. Nyatane ing Pulo Majeti kabeh wong wis padha seneng manyang kapian, ora seneng marang kaelekan. Datan ana padudon siji antarané liyane. Sapungkure kuwi banjur aku pindah menyang ing padepokan Kebuyutan. Nggih. Nggih. Sangka kono akeh wong tani kang wis padha pinter olah kridaning tetanen. Nganti ing Kebuyutan ora kurang sandang kelawan pangan. Sawise kuwi aku banjur pindah ana ing Panjangkungan kene. Mula sira kabeh ayo padha sayek saha bipraya nandur kabecikan lan kaapian marang sapa wae. Tuntunane awe dahar marang wong kang lagi kaluwen. Paringa teken wong kang lagi kalunyon. Gendonga wong kang lagi kawutan. Aja nganti sok owah gengsir siji lan liyane ngono ya. Nggih, Samaji. Kajaba sangga kuwi aku arep kandha marang kowe kabeh ya. Nggih, Samaji. Sing dhisik aku mesti takon karo kowe. Dura. Nggih. Tak tinggal sangka ing Pulo Majeti adimu si Sembada wis suwe banget. Inggih. Kuwi wis ora usah diarep-arep. Lah kowe wis tetep nderekake aku ya. Inggih Gusti. Lamung kajaba sangka kuwi aku perlu takon marang Kakang Patih Trenggono. Dawuh Samaji. Kakang Patih Trenggono, Nggih. ndika sakmenika sampun mantep lahir kelawan batin ngaos wonten ing ajengan kula niki. Sampun lahir batin syukur mantep. nalingate. Inggih. Nggih. Dados ndika kedah ngicali kawontenan ingkang angkara kedah nyelakaken dhateng kaimanan. Nggih, mangestuaken dawuh. Nggih. Menawi ngaten kula nggih matur sembah nuwun. Nggih. Duga prayoga. Nggih. Ah iya, wis padha marek kabeh ya. Kakang Patih Trenggono, Dawuh. kula badhe nyusun pawarta dhateng ndika menapa leres menawi setunggal taun sepisan ingkang Prabu Dewata Cengkar menika mesti dahar tiyang. Menapa leres ngaten? Nggih, menika Oh, lajeng kados pundi? Menapa leres? Apa bener ngono kabeh? Oh, iya. Kangge wadal kok menika. Oh, Nggih, Mas. kangge wadal. Nggih. Lajeng sakmenika dumugi panjenengan ngaos wonten ngriki sampun setunggal taun napa dereng? Mulai kula itang nika badhenipun. Badanipun. Nggih. Lajeng panjenengan lah kerda ngertos giliran ingkang pundi sakmenika? Dusun pundi? Mestinipun menawi boten lepat nggih dusun menika. Wah, dusun iki. Nggih. Lah para Panjangkungan menika. proses kabeh piye iki?
iki wis wayahe salah siji mesti bakal dadi mangsane Kanjeng Prabu Dewata Cengkar. Iki piye iki? Rekodayane piye? Apa wis ana sing duwe rekodaya? Dura? Inggih. Piye? Saking pamanggih kula, Piye? menika kahanan gawat sanget. Banjur Langkung prayogi Gusti kemawon. piye? Kagungan wawasan kados pundi inggih menika Dewata Cengkar menika. Oh. Sampun ngantos kelajeng-lajeng dateng ing daerah ngriki. Oh, ngono ya. Nek heeh. Ya. Dadi wis ora ana sing wani ngadepi panjenengane Prabu Dewata Cengkar iki ya. Nggih, mboten. Kakang Pati Trenggono, Tahu prayogi ngaten mawon Kakang. kados pundi sangaji. Dika kemawon sakmenika sowan boten ngersa dalem. Oh, ngaten Nggih, iki. menawi sawanci-wanci Prabu Dewata Cengkar badhe ngajengaken badhe nahar menungso, Iki. lah menika dika matur menawi sampun wonten. Oh, ngaten nggih. Nggih, Lho sinten Gusti? aku dhewe. Lho. Sampun sangaji, sampun sangaji. Lho, kenging menapa? Sebab saya menika kula sampun dhahar menawa ing atas dawuhipun sangaji. Inggih, lajeng. Menawi sangaji menika badhe dipun dhahar kalian Dewata Cengkar lah, terus pundi mangke? Sinten obore kawula dusun Lah nggih. Oh ngono to. Inggih. Dadi kabeh padha ngutawatirake. Inggih. Wis ora usah kuwatir ya. Kados pundi? Ora apa-apa, manungsa urip mesti bakal mati. Oh. Nanging salah sijining aku guru kudu nayogyani. Salah sijining guru kudu dadi pemimpin lan imam. Aja welas langsung melang. Ayo derekake aku. Derekake aku. Yo. Monggo. Monggo, sorry kene. Wis ora dadi apa. Ayo padha bebarengan derekake aku ya. Sowan ana ngarsane Gusti Dewata Cengkar. Kabeh sing padha sowan kepenakno lungguhmu dhewe-dhewe. Nggih, Gusti Prabu. Daneswara, Inggih Kanjeng Rama. piye pawartamu sowan dina iki? Inggih, sami raharja Rama. Syukur. Menggung. Inggih. Piye anggonmu sowan dina iki? Sampun wayuh kalih kula. Kok wayuh kalih. Pawartane anggonmu sowan. Oh inggih kanthi wilujeng. Syukur. Kepenakno lungguhmu. Inggih. Daneswara, Nggih Rama. iki wis teka titi mangsane aku kudu mangan menungso ewadene. Nganti dina iki durung ana sing pasok. Lho, yen nganti teka titi mangsane durung ana sing kudu tak mangsa, sapa iki sing kudu tak mangsa? Nggih, mborong kersa panjenengan kemawon Rama. Ye, temenggung menawar mungguh kowe tak pangan, Nek. Aduh Gusti, mbok inggih panjenengan nenget. Angget piye? Kula niki kan wong kantun balung tok ngeten lho Gusti. Nanging kula saged wonten cadanganipun. Ana. Inggih penakan kula senah lemau. Apa iya? Syukur. Inggih. Lho, kae sapa kae? Sowan Gusti. Ayo mlebu kene, mlebu. Kaya Kakang Patih Trenggono. Inggih, Gusti Prabu. Piye pawartane anggonmu golek memangsanku, Patih? Sowan kula menika sesaran kalian sangaji menika. Sapa iki? Menika sangaji Saka. Aji Saka. Inggih. Apa iki sing bakal dadi memangsanku? Inggih leres nika. Saderengipun kula ngaturaken pangabekti kunjuk wonten ngersa dalem Gusti. Tak tampa pangabektiku tampanono Aji Saka. Wis tak dawuh. Aji Saka. Apa kowe wis mangerti mungguh disowanake marak ana ing ngersaning Dewata Cengkar wong kaya aku? Sampun karingan dawuh saking Kakang Patih Trenggono. Menawa kowe bakal tak tadah tala mangsa. Nggih leres dawuh dalem Gusti. Piye? Matur Kanjeng Rama. Mm-mm. Waduh iman-iman Kanjeng Rama. Menawi Aji Saka menika dipun dhahar sebab menika bagus menika Rama. Iya. Adat sing wis-wis wong sing bakal dadi memangsanku lupute cacat ya wis ngadepi mati. Ewadene iki ana bocah bagus kaya ngene kok bakal dikongkon mangsa aku. Aji Saka, Dalem Gusti. piye munggo rasane atimu? Sampun karaya-raya saking padusunan ngantos wonten ngersa dalem, kula namung kersa panjenengan dahar Gusti. Wah, eman-eman.
ing atase kowe wong bagus. Tur yen nitik kowe diderekake kawula semono akeh mesti kowe sinuyutan dening para kawula. Oh, mboten kados samanten. Sesuk padha mundur kabeh, padha mundur kabeh ya. Mundur kabeh. Mundur. Yen saka pangrengkuh. Aji saka iman-iman karo bagusmu kowe ora tak tadah tala mangsa. Lajeng kersa dalem. Yen gelem ayo nyambut gawe bebarengan karo aku, kowe tak angkat dadi mantri bupati ana ing Medang Kamulan kene. Matur sembah nuwun lumuntur panjenengan dalem dhateng kula. Anamung kula sampun sumpah prasetya. Kula marek wonten kersa dalem inggih kersa panjenengan dalem menika ndahar kula Gusti. Lho. Aneswara. Sengkak nomring aluhur ora gelem. Kok metenteng arep pingin didahar Kanjeng Rama. Wong kok nyidam pati iki. Iki kados pundi Kanjeng? Lah ya elok banget adate malah wong ki wedi mati, iki kok malah ora. Lah nggih menika. Ya Aji Saka yen kowe adreng panjalukmu kepengin tak tadah tala mangsa, tak turuti. Reh dene kowe iki bagusmu kliwat-liwat. Aku bakal menehi bebungah marang kowe sadurunge mati. Kowe njaluk apa bakal tak turuti Aji Saka. Oh nggih sembah nuwun. Namung panyuwun kula namung sekedhik Gusti. Njaluk apa kowe? Saderengipun panjenengan dahar namung kula nyuwun bumi. Sakwiyaripun serban kula lan sak panjangipun serban kula. Namung menika. Mung kuwi penjalukmu. Nggih leres dawuh dalem. Njaluk bumi sap jembare destarmu. Iya. Kanggo apa kuwi? Kangge panggenan ngibadah ing tembih menawi kula sampun kapundhut ingkang maha kuwaos. Oh ngono. Iya. Ya Aji Saka. Yen mung iku sing kok jaluk, Iya. geberen dastarmu bakal tak lilani apa sing kok jaluk tak Semoga, wenehake. semoga. Ayo para kawula, seksenono iki penjaluke Aji Saka. Ayo terus. Terus. Nggih, terus. Ayo liyane ngancani kuwi. Oh nggih, terus Gusti. Ang Patih Trenggono diderekake kuwi. Kanjeng Rama ngantos kesel lho. Ora nek pojoke. Aji Saka. Nggih, Gusti. Ora dak nyono-nyono. Kowe gawe pangeram-eram ana ing Medang Kamulan. Lajeng kersa dalem kados pundi, Gusti? Ora tinemu nalar ing atase gelar destar nganti sesasi muput lagek rampung. Ya iki. Lah yen ngene carane tlatah Medang Kamulan dadi darbekmu kabeh. Sak kawulane pisan. Ingkang kula suwun lajeng panjenengan sampun nayubyani. Kados pundi kemawon iki menika nggih kersa panjenengan dalem. Aku ora lilo yen ngene carane. Oh menawi mboten lilo lajeng panjenengan tetep pangsahan kalian kula Gusti. Aji Saka, Yo, ana apa? apa abamu tak ladeni? Yen kowe njaluk sak jembare destarmu, ateges kowe njaluk tlatah Medang Kamulan. Dewata Jengkar. Semono kowe dadi Prabu kurang waspada. Pancen iki sing ndak jaluk. Prayogane kowe aja pisan-pisan nadah kala bangsa jalma manungsa. Pancen ndak larang, gelem apa ora? Oh, kowe bakal ngalang-alangi apa sing dadi kekarepan? Yo to tak alang-alangi kowe Dewata Jengkar. Kok anggap aku ulap marang kasektenmu? Arep apa kowe? Kanjeng Ramaku Prabu Sindula. Iya, Ora kuwagang ngalang-alangi kekarepanku. iya. Saiki nganti mlayu mertopo ana ing gua terusan. Lah kok kowe bakal ngalang-alangi kekarepanku? Saya niki mawon. Iya, Ayo patenono aku yang Aji Saka. Ayo. Ayo. Rapalna jajimu sing pungkasan aja nganti tumpang so tak tebah dadamu. Ora lu tak lidro tak sembah hidridran kowe. Ayo, ladenono iki. Hut. Hus. Minggir suruh. Ayo. Ayo. Sampun Rama. Ayo. Wis gampang iso kowe. Semingkir kowe. Ayo, suruh. Suruh. Aji Saka. Apa? Yo, aku saiki trimo kalah. Ora kanyono-nyono yen aku bakal kok jegurno ana ing Segara Kidul. Banjur? Saiki aku wis wujud dadi Baya Putih. Iya. Nanging saiki ora besok aku tetep bakal males hukum marang kowe. Saiki ora wedi sesuk aku ya ora bakal mlayu. Kabeh jalma menungso sing liwat ana ing tlatah Segara Kidul bakal tak tadah tala mangsa. Yen aku isih urip aku bakal ndadani apa ngendati karepmu. Randien besok yen wis teko titi mangsane aku males hukum marang kowe. Yo, tak anti kowe Bajul Putih.
Mangga dawuh Gusti. Saiki Prabu Dewata Cengkar wis tumekaning pati. Inggih. Nanging wis semono isih nyumbar swara. Nyeguring Dewata Cengkar menanging samudra, saiki dadi bajul putih, ngumbar swara sesuk kapan wae mesti tetep mungsuhan marang aku. Prayogane memungsuhan iki kaya padha dicateti, padha ditulisi. Sawaya-wayang para kawula supaya inget aja nganti pisan-pisan ing sak teping swiringing samudra kene ya. Inggih Gusti. Waduh lali aku. Menapa? Dura, Inggih. kowe saiki tak utus menyang Pulau Majeti. Inggih. Kowe tak utus menyang Pulau Majeti menyang kadangmu si Sembada. Aku dek kala semono lak titip pusaka. Inggih. Pusakaku iku wae suwunen. Sebab yang tanpa pusakaku aku ora bakal bisa madeg dadi ratu ana ing medang kawu. Ngaten. Iya. Purbawasesa tak serahke marang kowe. Lajeng benjang menapa kula kepareng manggi? Ora usah sambung ngabar uga cara lintang budal ing dina iki kowe. Kepareng Gusti. Iya, tak pangestoni. Saking abote ngembun dawuhe Sang Aji Saka dipasrahi pusaka Kyai Rukma Kala. Iki sapa ae pawongan sing mlebu kene mbok menawa ana kebutuhan njukuk pusaka iki sing tanpa ana tapak astane Sang Aji Saka, aku gak oleh ngekekno. Rambut iki pirang-pirang tahun kan oleh belas. Loh sapa? Sembada. Rika Kang. Pangling ta. Ya gak pangling nek Rika iki jek dulur ketok kunir ambek aku. Sajake ana perlu Kang. Iya. Ya apa sak suwene gak kepethuk Sembada. Ya wis padha waras. Sebalike Rika waras Kang. Oleh pangestumu wis gak ana alangan apa-apa. Sembada. Iya. Iki ngene iki. Aku nganti metuhi awakmu iki. Sepisan kepingin roh kabar kuwarasamu. Iya. Ping pindhone aku ngembun dawuh Gusti Aji Saka. Oh iya. Terus tujuane rene? Diutus njaluk pusaka sing mbok gawa. Sebab Gusti Aji Saka saiki wis jumeneng ratu ana medang Kamungan. Oh. Dadi cekake peno iki dikongkon njukuk pusaka iki. Ngene Kang. Aku iki ya gak gampang-gampang masrana pusaka iki nang Rika Kang. Cuma tak jaluk nek Sang Aji Saka dhewe sing njukuk pusaka iki. Lah nek kongkonan Rika Kang, aku gak wani ngeculno saka tanganku Kang. Lho. Awakmu gak percaya karo aku. Lho, percayane percaya. Aku sapa Sembada? Ya kakangku dhewe. Lah iya mosok kati aku goroh karo dulur. Sembada. Iya. Ya Dura ya Sembada. Dulur sing tunggal wadah. Ya tunggal bapa, tunggal ibu. Apa maneh wis padha tampa wejangane Gusti Aji Saka. Terus karep Rika, Kang? Mosok katene aku iki terus goro nang awakmu. Nggo, gawe apa upama karepku dhewe njaluk pusaka iku gawe apa? Ngene, Kang. Dulur tetep dulur. Sapa roh isine atine wong ku dhewe-dhewe, Kang. Mbok menawa Rika iki engko nggunakno pusakane Aji Saka iki engko aku oleh pidana saka Sang Aji Saka. Gak wani ngeculno, Kang. Sembada. Iya. Oleh tak gak jaluk. Gak oleh, Kang. Lho, kok mbegugup aku waton? Lah karepen no? Oleh tak jaluk, gak oleh tak jaluk. Oh. Lah upamane gak tak kekno? Wani karo dulur tuwa, Pak. Lho apane sing tak wedeni, Kang? Oleh tak enggak? Gak oleh. Kurang ajar, Lho, Pak. Ngelawan aku, Kang. Yo, gak kena. awas sing hati-hati, Kang. Yo. Iya. Ya. Iya. Aduh. Apaan kapakmu kan yo? Aduh. Iki sing mbok jaluk.
Ayo. Aduh. Aduh. Duro. Sembodo. Duro. Sembodo. Kowe wis temukaning pati. Aduh Gusti Kang Maha Kuwaos. Aku sing rumangsa salah. Sing samestine ing Pulo Majeti aku nitipake pusaka Rukma Kala. Aja pisan-pisan sapa sing njaluk lan maringake mung kajaba aku. Nanging manungsa elok lali lan luput. Ewa semono. Oh, mbok menawa iki cinoreke aksara Jawa kang wis tumurun. Padha wae karo ananing aksara Jawa kang wis tumurun. Ana Caraka Data Sawala, padha jaya nyamangga Bathanga. Ana Caraka salah sijining utusan kekarone abdiku. Data Sawala datan nggawa nawala. Padha jayanya sakarone padha digdayane. Lumrah monggo Bathanga wis padha matine. Aduh Gusti, sinangdangan ingkang kados mangkaten mugi dados pangangenaken sedaya para kawula ing tanah Jawi. Ayo saiki padha tak rukti Dura Sembada. Ayo tak rukti. Ayo tak rukti. Kakang Pati Trenggono, Dawuh sangat. cobi sak sampune kula mejahi naga ingkang semanten agengipun. Inggih. Ungelipun peksi-peksi alasan sami ngoceh. Inggih. Winangka sami surakipun pejahe naga ingkang kula pejahi. Kanjeng sumaipun naga Lah, kula wau. inggih. Pancen menawi mirengaken dawuh pengendinganipun sesepuh lelampah wonten ing wana menika kedah sak sampunipun lingsiri Sang Hyang Bagaskara. Lajeng pusanipun sangaji dos pundi menika? Ing sak sampunipun kula mejahi naga ingkang semanten agengipun. Inggih. Biasanipun kula lak mboten nate ngelih. Oh, ngaten iki. Sak menika raosipun kok ngelak sanget. Lan majaran kula kok tansah ngelih sanget. Prayoganipun menika lajeng pados wonten pundi Kakang Pati? Nah, menawi ngaten langkung prayogi menika namung wawasan kemawon. Monggo mbebedak wonten wana menika. Wah, lah menika sampun boten kiyat raosipun. Kados-kados sampun telas bayu kula. Prayoginipun monggo dhateng pados Karang Pradesan. Oh, mangkaten. Inggih, kula kepingin munjuk. Inggih. Kula kepingin dahar. Inggih, inggih. Sak wontenipun. Inggih, inggih. Monggo. Suwalampah. Lah menika. Inggih. Lah menika ketinggal wonten Karang Pradesan. Monggo. Nutu ket mau gak mari-mari, mbok iki nandi nak ngono. Pitike yo nakal-nakal, wis ditata-tata, dicucuki ae. Ora karet kabeh. Monggo. Oh, inggih. Sampean sinten? Kula nggih biasa kemawon, tiyangipun. Oh, Inggih. Nika ngaten lho. Suwan kula mriki menika mboten piyambakan. Kalian sinten? Kalian anu Gusti Sang Aji. Menika Gusti, Inggih. Gusti Haji. Inggih. Ku Cahayu. Pangapunten Gusti. Ora apa-apa aku ora paring pidana marang kowe, mung aku saperlu pancen kepingin kaya ngopo nasibe wong Karang Pradesan ing jajahan. Nggih kados ngaten menika saben dinten nggih gentang nggih dateng Iya, saben. Syukur yen bisa olah kridaning tetanen ben bisa makmur ya. Nggih Nah, iki Gusti. ngene Cahayu. Kados pundi Gusti? Ya ora ana perlu apa-apa, mung saperlu sepisan aku ndeleng Karang Pradesan iki sajak rame. Olah kridaning tetanen ya wis apik. Oh iya, kowe sapa asmane?
Kula Andong Sari. Oh, Andong Sari. Nggih, Gusti. Iya, iya. Ngene, Nduk, kowe rak mesti ora ewuh ya. Aku arep nyuwun banyu. Nyuwun toya. Yo, banyu putih wae sak gelas wae. Nggih kangge Toya ngunjuk. pecak, Gusti. Heeh. Wonten, Gusti. Iya, iya, iya. Mangke rumiyin nggih. Aku ndetake ya. Menika, Gusti. Oh, iya, iya. Ah, wis. Aku matur sembah nuwun kowe karo Andong Sari. Ing rene kowe saiki isih mangsa repot. Nggih. Nutu. Diterusake nutu wis ora apa-apa ya. Ngaten, Gusti. Sekecakaken nggih, Iya, Gusti. iya, iya, iya. Kakang Pati. Dalem nggih. Waduh, Kakang. Kados pundi? Kula tasin iki. Nggih. Gesang kula wonten ing alam bebraya. Ketinggal bocah ayuning kaya ngoten. Nggih leres niku. Wah. Dasar wong ayu, luwes, gandes. Nggih. Nanging lajeng kados pundi ngatasi kula sampun jumeneng nata naik badhe garwa bocah dusun kang kados. Lah nggih menika. Lah, sedaya erahipun. sami gujet. Nggih, nggih. Ah, nggih. Nanging Kakang Patih sampun woro-woro. Mboten nggih, mboten nggih. Kula anggadhahi aji Asmaragama. Oh, nggih. Sinten ingkang kagungan aji Asmaragama menawi dipun ji sanalika menapa ingkang dipun tuju mesti bakal kasembah. Oh, makaten nggih, nggih. Cobi mangkin panjenengan tingali. Nggih, nggih, nggih. Bocah ingkang tasih perawan kala wau. Iya. Prai kula sampun mata aji Asmaragama. Nggih. Lak mangkin tingkahe lak sampun benten. Oh, bingung ngaten. Cobi. Nggih, nggih. Kula aturi wedal sawetawis nggih. Nggih, nggih. Kula tak aji. Oh, monggo, monggo, monggo. Dah, cobi. Kakang Patih, cobi dipun ningali. Oh, iya. Lho, lak memeti lho. Monggo sampun, monggo. Nandi Gusti Aji saka mon. Lah ya wong mule kok gak pamitan sakwise njaluk banyu. Lho, petik kok nututi. Lapo petik kok? Lho nyucuki apa? Tak deloke. Lho, kok mumet-mumet. Lho, ndok petike. Lho, ndoke gedene tak jupuke ndoke. Emane rek ndoke iki. Jajal tak dekeke nggone pedaringan ndok iki eman-eman. Lho. Lah iya, sakwise ndok tak dekek nggone pedaringan kok berasnya terus mbak. Jajal tak liye maneh ndok iki. Tak dekeke nang lombong ae. Endi wong tuaku? Naga. Aja mlayu, aja Aja mlayu. nyedek naga aku wedi aku. Sopo jenengku? Lah ya wong naga kok iso ngomong Endi bareng ndok wong tak tuaku? dekek lombong kok dadi naga. Aja nyedek aku. Ojo mlayu. Gusti. Loh, hanya ngopo, Nduk? Hanya ngopo, Cahayu? Kula nyuwun tolong kula diuber-uber kali naga, Gusti. Loh, enek naga. Nggih, naga tanglet yang sepuh lah kula boten ngertos. Sumingkira. Mandek buse, mandek satu. Sopo jenengku? Endi wong tuaku? Oh. Kowe salah sijining satu kang bisa tata jalma. Iya. Kowe opo arep nadah tolong mangsa bocah kuwi? Enggak, aku perlu takon. Panjen bocah mlayu dhewe. Ya iki sapa jenengku? Endi wong tuaku lanang lan wadon? Oh, iya yen kowe takon wong tuamu lanang lan wadon, ya wis ngerti aku. Aku gelem duduhi wong tuamu lanang lan wadon ngendi dununge. Nanging kabeneran, sabalike aku ya arep nyuwun tolong marang kowe. Iya. Yen kowe duwe sanggup arep tetulung aku gelem duduhi sapa estine wong tuamu lanang lan wadon. Sanggup. Iya. Apa sing dadi perintahmu mesti aku? Yen wis kowe duwe kesanggupan, ing dina iki bakal tak wenehi trenger ing rene kowe nyuwun asma ya. Sapa? Kowe tak paringi jeneng Nagalinglung. Dadi jenengku dina iki Nagalinglung. Ya Nagalinglung. Ya. Nagalinglung iki ngene. Ing samudra kidul iku ana salah sijining bajul putih kang anggegirisi. Ya. Sok-sok agawe todah kala manungsa ing karang perdesan.
Mula sangka kuwi sing tak jaluk supaya kowe bisa mateni bajul putih ing Samudra Kidul. Yen wis kowe bisa mateni bajul putih, kowe enggal baliya bakal tak dudu sapa sak tenane wong tuamu lanang lan wadon. Apa bener kaya ngono? Iya, Aja nyidrani apa sing dadi kekarepan. aku ora bakal cidra karo kowe. Yo, dina iki tak lakonane. Pangestune. Iya tak pangestuni. Among Sari, Nggih, Gusti. ing desamu wis ora ana apa-apa saiki wis aman. Ya nagane wis ora ana. Mboten wangsul malih mengke nagane. Ora bakal bali yen bali rak ya aku to musuhe. Nggih, matur nuwun sanget nggih. Gusti. Saiki kowe bali ya. Ngaten, Gusti. Nuwun pamit nggih. Iya tak pangestuni kowe. Kakang Trenggono, Dawuh, mboten lidok. inggih leres Iko lak eling. Sampun. Waktu kula mata aji Asmaragama napa sakniki kedadeane? Nggih, naga kala wae. Lah nggih naga kala wau ingkang dipun jujuk pitik inggih menika Inggih. Aji Asmaragama. Lah, inggih. Monggo sak meniwat pun tilar. Suwali lho derek. Iki piye kok ya keprungu dhewe aku ana swara menawa bajul putih iki ngamuk. Yen ana kedadian kaya ngene iki terus piye? Yen diumbar-umbar malah kaya ngene iki kedadian bingung tenan aku. Mandek-mandek kok dhisik kowe kok sadake dapi-dapi. Lho. Kowe kok ya tumolancang banget kowe wani mrene to, naga. Oh, durung ngerti maksudku. Urung Apa sing mangerteni dadi ya. aranmu? Kowe takon karo aku, ya naga menawa kowe takon karo aku. Jenengku Dewi Ngenange Naga. Oh, Sakbalike Dewi. kowe sapa naga? Aku naga linglung. Oh, naga linglung. Naga linglung, apa sing dadi kekarepanmu naga linglung? Sakjane aku diperintahno, mrene iki maksudku iki arep mateni bajul putih. Oh, kowe bakal merjayani ananing bajul putih. Iya. Yen ngono kowe jumbo pamikiranmu padha karo aku ya linglung. Menawa kuwi kaya ngono sing dadi kekarepanmu. Iya toh, naga linglung aku ora bakal kabotan iku sing dadi patembayaku. Yen kowe tenan-tenan bakal merjayani ananing bajul putih, kowe bakal tak suwitani karo putraku sing jenenge Rara Blora. Oh, ngono sing dadi maksud. Yo. Wis perjaya nono ya. Dadi pangestumu ya. Iya bakal. Ayo tak bajul esuk. putih. Bajul putih. Wela kalah. Sopo wani sesumbar ngakak. Naga. Durung ngeru. Ora aku Sopo naga aran? linglung, naga linglung. Naga linglung. Apa perlu kowe teko kene? Wis gak liya maneh ya iki alapatine bajul putih. Sing gawe rasa ana ing segara kidul kene. Naga linglung. Aku ora bakal kekilapan kowe anak turune Aji Saka. Yo, ngerti yo. Aji Saka musuh bebuyutan ngerat. Yen kowe asa males hukum awe patiku. Ayo, tanding ngono kur daning boyo putih. Boyo putih. Sepet buntutku. Putar kowe. Aduh, lu tambah ulet itu. Ulet buntutmu. Naga linglung. Piye kawusanane apa ya wis kok perjayani to Apa sing naga dadi linglung? kekarepanmu wis kelaksan. Wis padha mati kabeh bajul putih. Iya naga linglung. Lega rasane pamikir aku apa sing dadi kekarepanku. Kowe bisa merjayani lak ya to. Yo. Lah iki piye saka kekarepanmu naga Lah linglung? mesti nagih janjine, nagih Kowe janjine. nagih janji. Iya, ora salah apa sing dadi pangomonganmu. Yen kowe bisa merjayani, ya kuwi bajul putih kowe bakal nagih janji karo aku. Bener gak salah iki. Iya, Ning, kowe kudu mangerteni yen nagih janji tak wenehi dina.
ya kuwi Budo Cemengan. Budo Cemengan. Ya lan sasi Sura uga taun Alif. Sasi Sura taun Alif. Kowe bakal tak switani karo putraku Nagalinglung. Iya. Kok. Wis. Aku arep bali. Ya. Kok. Nagalinglung kok wis tuka kowe? Wis apa sing dadi perintahmu wis tak laksanakan. Bajul putih wis mati. Wis mati. Syukur bejo sewu kumayangan pinayungan dewa kang linuwih. Yo yen pancen ngono kowe tetulung marang pepodo apik ya. Lah ndi Najan wong kowe tuaku saiki? Oh iya. Sepisan maneh aku nyuwun tulung karo kowe. Aku bakal bisa nduduhi marang kowe. Sik njaluk tolong man. Iya, mung kari siji. Kowe saiki budhal menyang ing Randu Wangkang. Tampa menyang kono. Randu Wangkang. Iya. Mung janjine yen wis ketapa eling ing Randu Wangkang. Ing salah sijining guwa kuwi ora kena kowe pisan-pisan obah lan metu saka ing guwa Randu Wangkang. Aja pisan-pisan gugur yen ora aku sing gugurake, aja pisan-pisan kowe mangan yen ora aku sing maringi pangan. Yen wis topan nang kono, apa kirane bisa ketemu karo wong tuaku? Yo, aku bakal metuke kowe, anakku bakal menehi weruh wong Yo. tuamu lanang lan wadon. Apa sing dadi kekarepanmu aku bisa? Yo enggal budal lho. Idi pangestumu. Yo, tak pangestu. Daniswara anakku, Ger. Aja kok terus-terus nanggonmu mesu Brata, maneges kersaning yang murbeng kawasa ana ing gua terusan kuwi. Ndadekno sumurupmu menawa aku ya wong tuamu, Prabu Dewata Cengkar sing wis manjilma dadi baya putih. Saiki wis tumekaning pralaya pati. Dene kang gawe patiku ora liya Nagalinglung, anak turune Aji Saka, sing saiki nguasani kraton Medang Kampuhan. Mula kowe gugur mlaku menyang kiblat wetan Jujuga Desa Panungkulan. Ing kono kowe bakal ketemu marang bocah lanang sing aran Jugul Muda. Iku besok kena kok ajak nyambut gawe bebarengan. Wis cukup semene Daniswara. Enggal budal. Kanjeng Rama Dewata Cengkar. Aduh, Kanjeng Rama. Kula ingkang putra nyuwun pangapunten Rama. Ngantos panjenengan sakmenika sampun temekaning seda. Kanjeng Rama Dewata Cengkar. Iki yen pancen nurut wekase Kanjeng Rama Dewata Cengkar. Dinane iki aku dikongkon metuki bocah sing jenenge Jugul Muda. Besok aku bakal mengku kamulyan ing Desa Panungkulan. Yen kaya ngono, aku ora bakal kesuwen. Tak pedhokane si Jugul Muda. Kanjeng Rama, kula nyuwun tambahi pangayoman Kanjeng Rama. Lah sebalike sapa kon? Oh, kon takon jenengku? Ya aku Jugul Muda. Oh, kon iki sing arane Jugul Muda. Bener. Wis mapan kebenaran nek pancen jenengmu Jugul Muda kepethuk barek aku. Karepmu? Kon anake sapa kon? Oh, aku anak Mbok Rondo. Ini lho, Romo aku. Lah desamu? Kon takon desane pisan. Kon nak karo Pamungkulan aku. Oh, desamu Panungkulan. Bener. Kenalno ya. Aku Aku Daniswara. sangkon dia, Bang. Aku teko Gua Terusan. Adoh teko gua terusan sampe mlaku ngulon. Wis kebenaran saiki kepethuk barek awakmu. Pancen sing tak golek iki Jugul Muda ya kon iki. Oh, iya. Karepmu? Nek wis kaya ngono, ayo tak jak bebarengan. Saiki mertopo ana cangape Segara Kidul. Ngono ta? Besok lek pancen wis bakal trima,
aku lan awakmu bakal kepenak uripmu. Anak ngono, ayo aja kesuwen. Ayo diterusno nang Segara Kidul. Dadi awakmu gak kabotan. Gak. Ayo jukul muda. Ayo. Tutno aku saiki Ya, nang ya, ya. Segara Kidul. Aduh, kok yo panas kok yo panas banget sanggane ana ing Segara Kidul kene. Tobat to napa to biyung. Lho, lha iki kok ana putri ayu rupane nang tengah segara iki sapa kok? Iya mandeg sauntara Kisana. Heeh. Kisana aku bakal takok karo jeneng sira ya Kisana. Iya. Sapa kang dadi aranmu Kisana? Aku Daneswara saka Botrusan. Oh, Daneswara. Kaperluanmu nganti saka ing Segara Kidul kene kaperluan apa to Daneswara? Aku arep mertopo nok cangape Segara Kidul mung kepingin kamulyan. Kowe bakal topo. Heeh. Aja mbok bacot-bacotake yen iso kowe topo ana ing sajroning Segara Kidul kene. Awet topo sadurunge kowe iki topo ana ing sajroning Segara Kidul kene. Banyu Segara Kidul iki umep panase kaya ngene gawe susah liyan. Menawa kowe kedadian topo ing kene, kowe bakal mateni nasibe kawula cilik sing ana ing kene ora bisa ndelek pangan. Awet topo iki wis ora bisa wong ndelek iwak. Kanan kowe topo ana ing sajroning Segara Kidul kene. Mengko dhisik. Kok wani menggak apa sing dadi karepku iki? Kon iki sapa? Kowe takon karo aku Iya. Daneswara. Heeh. Aku Dewi Ngenangin Oh, Daneswara. Dewi Ngenangin. Iya. Ngene Dewi Ngenangin. Nek pancen kekarepmu koyo ngono, aku ya gelem. Aku gak topo nek cangape Segara Kidul, cuma penjalukku turutono. Apa sing dadi penjalukmu Daneswara? Aku bakal nyusun kekuatan ana desa Panungkulan ngedekno kraton nek kono. Apa sanggup mbiyantu sing dadi kekarepku apa gak? Walah Daneswara, aja kur kuwi wae penjalukmu senajan apa wae aku bakal njangkungi kowe. Ning aku janji karo kowe, yen aku bisa nuruti apa sing dadi kekarepanmu. Ning aku kudu kok pek bojo lho Daneswara. Oh, dadi kepingin tak rapi. Iya Daneswara. Cuma janjimu kudu mbok eling-eling. Nek Iya, pancen iya. wis ketekan apa sing dadi kekarepanku, aku gak bakal lali kon bakal dadi bojoku. Iya. Ya wis lek kaya ngono pangestumu tak jaluk, aku tak balik nang desa Iya, Panungkulan. tak pangestoni uga tak jangkungi kowe. Ayo bakal Jukul tak muda, topi, ayo. Daneswara. Madet dadi ratu lan pepatih kutan sah aguyub rukun datan ana salah sijining alangan apa-apa. Gusti, dalem ingkang sowan, Gusti. Oh, Kakang Patih Trenggono, Kasinggihan, Gusti. badhe wonten perlu monggo gita-gita. Nggih, nyadong duka kemawon. Nggih. Sebab menika kula sampun mireng kabar menawi naga linglung menika sampun sedo. Oh, naga linglung pejah. Nggih. Inggih sampun kaget. Inggih. Pancen menika kula ingkang ngutus sedaya para kawula. Nggih. Sebab menawi boten dipun pejahi Kakang Patih Trenggono, Inggih. lajeng kawula sedaya sami telas. Oh, nggih. Nggih, Gusti. Amet. Sinten nika, Gusti? Sopo iki? Sak tekaku awakmu kaget sebab durung ngerti sapa aku. Iya, sapa kowe Cah Bagus? Aku Daneswara. Daneswara? Putrane Kanjeng Rama Prabu Dewata Cengkar. Lho, putrane Dewata Cengkar. Banjur kowe sowan mrene apa perlu apa Apa gak rumangsane Haji Soko? Rumong sapa? Sebab anane Kanjeng Rama Dewata Cengkar temekani pati sapa pokal gawemu? Oh, ngerti ya kowe bocah Bagus. Anane Dewata Cengkar iku perlu diperjaya utawa perlu dipateni sebab ing donya supaya ora ana manungsa kang anduweni watak angkara. Aku nganti wirang saka klatamu. Bab apa? Prabu Dewata Cengkar nganti kok jebul Segara Kidul dadi bajul putih. Iya, Nganti saiki dadi bajul putih. Dadak anakmu sing diarani naga linglung mateni Kanjeng Rama. Aku gak trimo. lho, kowe ora trimo. Katimbang kowe ora trimo sumingkira kowe sanga kene. Kon gelem minggat apa gak? Kowe minggat to. Nek gak gelem minggat ojo takon Gusti. Wani karo aku. Ayo. Ayo. Ya.
Bocah sik durung pupuk lempoyangi kok malah duweni kasekten kang koyo ngono. Yo, Aji Saka aja ditandingi le. Yo. Mata Aji. Prayogane bocah iki tak kanyut wae. Lahar! Waduh. Lahar sakmono gedene. Yo, ojo dianggep nek Dani Swara mati mergo lahar saka tangane Aji Saka. Ya, aku gak bakal mati. Ayo, nek pancen kon ngetokno ajimu, ngetokno lahar sakmono gedene. Ayo iki Trimon. Aku tak mata Aji. Lindu. Lho, aduh, mati aku, aduh. Ngendi lor, ngendi kidul. Wah, ora ngendi kiblat aku. Waduh. Bumi akeh kang pecah. Lah. Aku ngetokake lahar, bocah ki ora kanyut. Ngadeg jegrek sendakep setunggal. Ngetokake lindu. Waduh, nganti ora ngerti kiblat aku. Bocah iki ora kena sinangga lomba. Tampanono pusakaku, gawe geni aku. Loh, waduh. Geni sak lumbung Bandung gedene. Yo, aku gak bakal mundur. Iki genine Aji Saka. Ayo, Trimon. Aku tak mata Aji. Udan. Loh. Ora ono mendung. Ora ono mendung nanging udane gresik koyo ngene. Loh. Yo. Yen ngono pancen bocah iki sinedhi arep jongkeng kawibawan sepisan. Aji Saka. Iya. Wis saiki tanpa guna. Ngetokno aji-ajimu. Iya. Saiki kon nyekel pusaka apa? Loh. Aku nyekel pusakaku. Pusaka iki pancen tinggalane wong atuaku. Sopo kang wani marang pusakaku iki? Tembus dadane lan bakal sampurna ragane. Iki pusakaku Bawijaya, tampanono. Ayo tak tampanane pusakamu. Tampanono pusakaku. Ya! Aji Saka tak uncalno. Saut glodok ilang sak menungsane. Tak bakal balik maneh Aji Saka. Ayo, nek pancen kon wong sekti balik Aji Saka. Iki Dani Swara putrane Kanjeng Rama Prabu Dewata Cengkar. Hei, wong cilik kabeh. Lan Seksenono Kakang Jukul Muga. Aku bareng madeg dadi ratu ana panungkulan kang jejuluk Prabu Sri Maha Punggung Diningrat. Saiki aku bakal nguasani Mendhang Kamulan. Tapi gak tak pancetno kraton Mendhang Kamulan. Bakal taklih nang kulone pasar desa Pangramesan Diningrat. Aku bakal jejuluk Prabu Kaskaya Sri Maha Punggung Diningrat. Ayo, padha sae saka kapti ngelih kraton